Atejaken para tamu putri kakung ingin winantu sagunging pakurmatan katuraken salam pambuka panglipur kanthi junengipun para widawati kanthi sareng marasowan otarsanipun para tamu putri kakung prantine sasmita saking swabarigyan paring ing samangke lumat dening adicara daya-daya kalantaraken kundarsanipun para tamu putri kakung paripaksa jasad kawula partindu ngaturaken lapang adicara ana besadripun lumat dening adicara kalmarpaken kadheraken asusanti mugi kamulyan jati lumarek tumedhak waradin kula panjenengan sami. Sinatan lumintuning Budyastawa Gusti ingkang Maha Asih kacinta wonten salebeting kalenggahan punika panjenengan kula waget kempal manunggal nuhuni pamundhut cengedan pamanggugati kanthi kebaik karahayon karaharjan kamulyan minggahipun kasantosan mugi tansah kajiwa kasarira sagung dumadi para tamu warganing pasamuwan suprabah dumateng jasad kula nuwun kawontenanipun para sepuh pini sepuh aji sepuh minggahipun kasepuhan iki satu pantes pinundhe sagunging pangurmatan para alim para ulama brahmana pandhita suci ingkang tansah kadheraken dawuh pangandikanipun ingkang caket nugraning Gusti ingkang purbaing dumadi para praegung pangemban pambating para raja satriya negari langgeng linanggung sepuh kawula ingkang hormatan Bapak Lurah Sepuh Bapak Sutrima ingkang tansah kadheraken handhap pangapunipun ingkang satu pantes sinudarsana tamu sindedan putri kakung kadang werda muda tumaruna ing satu pantes tampi sih katresnan jati nuwun kawula nuwun kawedharaken manunggu puja dumateng Gusti ingkang Hamurba Hamasesa jagat raya mugi sawiring gati samanggih purwa madyangasana lumarep kanthi kebaik karahayon kalis pinar ing sambikala nggih papan para ingkang gunungku Bapa Suwandi sekalian Ibu ning winarti adetepi saperangan darmaning asepuh saperangan darmaning werda hambiwaha Nimas Ayu Sri Eka Handayani ingkang sebata jinatu Bagus Irsadul Ibad Atmojo Dalagunasi Bapa Saidi sekalian Ibu Hidayah wingking saking padegahan Tempel RT 3 RW Tunggal Candirja Tuntang ingkang pareng hamemanggun besanan kanthi sih pandonga pamuji para tamu abdunika sampun linapan kanthi rahayu wilujeng tuk dikala wau injang kirang langkung tabuh kanthi rahayu manggih basuki ing samangke dadi lumat dening adicara kalmarepaken hakelak wonce lumat dening adicara sinarban Jumedholing Ari Aradite cemengat katiti sora kaping 17 April warsa kelu selangkung paman para sing sampe kapurwakan pambuka purna pambuka tumunten daya kalmarpaken Risang pinarga putri saking sasana Paswangi kakanthi tumuju wonten sasana dampar pinamci
lenggah kanthi anggra aras sumundala marepipun risang pinarga dalu saking sasana parman kakanthi tumuju wonten sasana paman parasaja kandhek sawetawis tinataping babaring sabda pangandika pasrah ugi waliyan panampi purna wicaksana hantu kaprastawaning paiwan parasaja dawuhipun risang pinarga sarimbit rinumpaka warata waradin rinumpaka lumadining adicara babaring asung pambagi rahayu wilujeng saking pamangku gati kepareng kapandukna saketipun para tamu putri kakung purna wicaksana sigek lumadining adicara sinatan tata upacara adat widiwidana waradin purna ing samangke rinumpaka babaring asung pambaga sih pandonga pamuji ginelar wonten sasana paman parasaja murih rahining sedya purnaning adicara pinangka purnaning adicara samangke lumadining adicara mbok bilih risang pinarga sampun kakandhang tapaken kundiripun para tamu pratendha adicara sampun kepareng purna sagung para tamu ringkes kewala lampahing adicara wilus lenggah kanthi mardu mardikaning penggalih nuwun kawula nuwun sagung para tamu putri kakung ringkes kewala kalawanci lumadining adicara kalmarepaken ing samangke daya tekal madosaken tinara buka lumadining adicara niki lumadining adicara pambuka rikanggan mriku kanthi bismillahirrahmanirrahim lampahing adicara sapareng binuka lumantar pengendali wara rinumpaka lumarapipun risang pinarga putri kakandhi saking sasana tepas wangi tumuju wonten sasana paman parasaja ing sampe kalenggahaken kanthi anggana raras kunjuk prayageng ingkang pareng hamper pegi lumarapipun risang pinarga putri sasana wanci kasmanggahaken langkung nirangkung ibu jur sembaka ingkang wingi saking Kaiza Wedding Organizer sasana kalumarapaken risang pinarga putri lampun sinandra marpipun kadhi sesekaran hamonca warna Rep sirep tideng remanem datan ana swabawani walang salisik gegodongan toton ebas sami rana bebasan datan lumampah kang kapiyarsa hamung paneteking gangsa lokananta kang tinabu para jawata
sinatan pangeli ing waranggana ambarbar sesekaran hammonca warna hangkrangking dumeleng awiyat hanyunggul nugraning Gusti kang murbeng dumadi nugraning Gusti kasumbul tumurun wonten sasana Pamban Prasaja ingkang winunggu Kyai Panti saha Nyai Panti nggih kang wonten Bapak Suwandi sekalian Ibu Ning Winarti sinengguyung rinung baka lenggahipun para tampil ngesapa Bapak Sinaraja nuhani pamundhut dan pamangku gati sinatan pangawe sasmita Ibu Pangadi Wisana ya Ibu Juru Sembaga ing samangke daya-daya kakanthi Risang Pindarga putri saking sasana Tepaswangi kakang ditumuju wonten sasana Pamban Prasaja kakang di para paraga kapurakan prayagung ingkang miyat saking sasana Palenggahan tumuju wonten sasana Panti Busana minangka juru ingkang hamprepeki lumarapipun Risang Pinaharga putri sigra keparengan di miyat saking sasana Tepaswangi sinatan semilaing kori sasana Panti Busana ana cahya makantar-kantar anggebeki sasana Pamban Prasaja gandha arum anggambar-ambar arum gandane sumilang wonten sasana Pamban Prasaja lambenika warnane Risang Pindarga putri ora-ora Ayu Sri Eka Handayani kang muspurna hangulas wadana hanglulur sarira sigra pinundungan tumuju wonten sasana Wisma Subagya keparenghan nyaketi Sitinggil Pinaturata ya sasana Dampar Pinanji sasana Timpeling Pamban Prasaja ya sasana Badrayasa pantasya kembang kumirang lampahira kinara pelampita mugia Risang Pindarga putri tansah anengenaken budi pakarti jumbo piwurang Parwinasis sinengguyung wonten sasana Wisma Subagya rikandhan menika umiring lampahira Risang Pindarga putri Domas Hanganti sawetawis piranto sing panggih syarat sarana panggihipun Risang Pindarga putri teturi handampangi Bapak Suwandi sekalian garwa kunjuk praidung tamu lulus raharjo swanipun Risang Pindarga putri ing samangke dhatiri numpaka lumarapipun Risang Pindarga Cali saking sasana Palerman kakanthi tumuju wonten sasana Pamban Prasaja prandene samangke lumarapipun parekandhek sawetawis kepareng tinataping babaring sabda pangandika pasrah ugi walwiyan parampi Wedharing sabda pangandika pasrah kepareng kababar duta utusan keluarga ageng Bapak Saidi sekalian garwa
lumantar ingkang hormatan Bapak Haji Pahroni Pardene Waluyan Panampi Sulesaryo pamanggiganti ingkang hormatan Bapak Slamet ingkang jengipun Bapak Slamet parangkasimping wuri Bapak Suwandi sekalian Ibu Ning Winarti kunjuk prayagung piniji ingkang paranghamper bekilu marapipun risangki daya jalu sasana wanci kasmanggaaken kanthi sih pamuji mugi rahayu wilujeng samarga marga katon sumunar mawa praba lamun dikata prabawane resangki harga dalu anak babas Gustir Sadul Aibad atmojo jalminasih Bapak Saidi sekalan Ibu Hidayah kang sugra kakanthi saking sasana Pracima Palman gelem arep kaswanaken tumuju wonten sasana bale wisma pahargyan ingkang nunggu Bapak Suwandi sekalian garwa kakang dulu mebet wonten sasana Pamban Parasaja ya sasana Wisma Subagya sinatan kinabit Manggala Yudha sakembaran lamun Cinandra katon kembar busana kembar warna keplok lair lan batine leladi marang Ratu Gustine sumembah marang Gusti kang purbeng dumadi mugi mahanani rahaining sedya lumarapipun sang pinagedhan tetwirihan jampangi ingkang kumatan Bapak Saidi sekalian garwa samarga-marga paring payung prayagung piniji miring lampahipun rusangking harga dalu murih manggih karahayan kalih sepiner ing santikala kunjuk prayagung tamu kadite kawis tinggal prayagung piniji sampun pareng jumeneng mangayun-ayun wonten telenge Pamban Parasaja sason wani kunjing kakurmatan Bapak Haji Pahroni kasuwun dereng aturaken wosing gati wiswana digandhan mriku sasana wanci kasumanggaaken sumangga nuwun. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين
قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون الآية أما بعد. Wonten karsanipun para bapak-bapak alim ulama, bapak-bapak, ibu-ibu, sesepuh sebiniswa, sesepuhan yang tansah kula hormati, bapak-bapak tamu undangan sedaya ingkang duka dermatan, wabil khusus panjenenganipun Bapak mantan kepala desa Bapak Sutresno ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil khusus panjenenganipun Bapak Suwandi saha Ibu tansah ingkang kula hormati. Keparenga kula nyela atur ngadeg wonten ngarsa sami awit kula kajibah kaliyan sederek kula Saidi Zah Suwargo amasrahaken putra temanten kakung. Anamong saderengipun kula matur nuwun dados jiban kawula. Monggo-monggo langkung rumiyin kula sami tansah ngucapaken puja syukur biqauli alhamdulillahirabbil alamin. Dene kula rombongan pisan saking Bapak Saidi saged cicarana rahim wonten dalipun Bapak Suwandi kanthi wilujeng boten wonten aral sunggal punapa-punapa an mugi-mugi kanthi silaturahim kula sak rombongan kawilangan min a'malus sholihah Allahumma amin. Boten kata lumpen sholawat dan salam mugi kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang ngetos kula tenggo-tenggo syafaatipun utawi dalanganipun bincang wonten ing pekawetipun dinten kiamat. Para bapak saha ibu rahimakumullah. Wonten ing mriki enjang menika kula mewakili kalian adik kula Saidi saha rombongan saking Candirejo, Kecamatan Tuntang, Kabupaten Semarang. Engkau sepindah silaturahim wonten ngarsanipun Bapak Suwandi mugi-mugi silaturahim kula sak rombongan dados ret anggenipun bebesanan antawis Bapak Saidi saha Bapak Suwandi sekalian garwa. Engkau kalihipun kula badhe maturaken salam taklim khusus kagem Bapak Suwandi sekalian sumber dhateng para hadirin hadirat kanthi ketoraraken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Engkang angka tiganipun wonten ing jam menika kawula badhe ngaturaken temanten kangkung nun inggih Irsadul Ibal. Monggo wonten ing saat menika Irsadul Ibal sampun wonten ngasih sami saat menika badhe katurkan panjenengan Bapak Suwandi saha Ibu saha masyarakat ing Jedak Getasan kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim bismillahi tawakkaltu 'ala Allah la haula wala quwata illa billahil alil azim. Monggo anak kula temanten kakung menika sinasa jenderengipun menika kados Werkudara Pak. Anamung tasih tubluk samedanipun monggo anginipun bina supados anak kula Irsad Ibal menika dados pasangan ingkang sakinah mawaddah warahmah. Mulya donya mulya akhirat. Ingkang tarahipun sak pawiyaipun walimatul urus yang menawi sampun paripurna. Kula sak rombongan saking Dempel Candirejo Kecamatan Tuntang Kabupaten Semarang badhe nyuwun pamit mugi-mugi wangsul kula sak rombongan awet dusun Jetak Getasan dalemipun Bapak Suwandi dumugi ing Candirejo suang-suang tansah pinerangan wilujeng boten wonten aral sunggal punapa-punapa. Lan menika Pak, menika pikantuk amanat saking rombongan besan Bapak Saidi menika amplopna tasih segelan. Arupi menapa kula mboten ketos menika ampun dipun etang reginipun arta anamung damel sederekan antawis Bapak Suwandi saha Bapak Saidi. Mugi-mugi ndamel sae samudanipun. Para bapak saha ibu ingkang hormati, makatan ingkang saged kula teraken kula pribadi ing mbak bilih anggen kula matur wonten kelintang-kelintun atur kawula kula ugi menungso biasa kula agung isih samudya pangsama
kula akhiri wallahul muwaffiq ila mathariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gosong-gosong katampi pamanggi gatis mantan sulih sariro semoga kawula bapa slamet kundarsanipun bapa slamet sasana panjeru kandha kasmanggaken sumangga nun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Syekh wilasaning Gusti ingkang murbing dumadi menggah awujuding katentreman kabagyan tuwin kawilujengan kang tansah kajiwa asalira ing jiwangga kula sumrambah para panjenengan sedaya waradin sagung dumadi nirbaya nir ing sambi kala. Nuwun kula nuwun winengga sagunging pakurmatan kunjung asanipun para pepundhen sesepuh piniji aji sepuh miyang kasepuhan pinangka pepoyaning kautaman ingkang hanggung mastuti bakoh kukuh lebda ing kawruh sadho pantes pinuti pundi para nayaka parampara pangban pangembating praja miwah satiraning nagari ingkang dados pandam panduming para kawula dasih satemah ingkang sadho pantes hanambi sungkem pangabekti. Langkung linangung panjenenganipun Ibu Sarinah pinangka songsong agung wonten ing kademangan cethak ing mriki ingkang satuhu kinabekten. Para alim ulama, para hajah miwah haji ingkang siang ratri tansah sinanding kitab suci wahyuning Ilahi Rabbi pinangka panuntun kiblating panembah dawuhipun sesora. Para bapak ibu sayaning para tamu kakung miwah putri ingkang satuhu kinurmatan lumebering dhateng panjenenganipun Bapak Saidi Ibu Hidayah Gotrah Wangsa ingkang mahambak luhuring budi dharma dhateng para kadang werda muda tumaruna ingkang kinasih sasama. Sumangga tansah kula dherekaken manungku puja mangastungkara ngaturaken megah puja hastawa puji hastuti pring Gusti ingkang murbing dumadi nuwun nggih Allah Subhanahu wa taala. Awit saking peparipun kula panjenengan sami saged pepanggihan makempal manunggal kanthi boten wonten pambeng satunggaling baya punapa. Pamrika kagem bikolina alhamdulillahirabbil alamin. Sholawat miwah salam kang kunjakaken dumateng sekaring jagat mustikanipun bawana nuwun inggih Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah katengga mengkah syafaatipun wiwit ing donya menika dumugi wonten ing jaumul akhir. Amin ya rabbal alamin. Saderepun kula tansah nyadom duduka nyuwun agung ing samudra pangangsama awit pribadi kula sampun kumawantun cumantaka ngadeg jejer nigah jangga wacana mbengkel kamardikanipun para panjenengan sedaya luput saking nuda negara nilar tata krama saha kasusilan. Keparang marang matur minangka pamundhutan saking payipun Bapak Swandi Ibu Ning Winarti wonten kula ing mriki kapiji hananggapi dawuh saking ingkang amengku beset. Wonten ingkang kapisan saking payipun Bapak Saidi Ibu Hidayah ngaturaken megah salam taklim sungkem pangabekti ugi puji pandonga lumantar kula sampun kula tampi sungkem pangabekti kunjung asanipun para pepundhen sesepuh piniji aji sepuh wondene puji pandonga kagem para kadang werda muda tumaruna kanthi wasilah alaika wa alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Pinangka wasing gati atur kula ingkang angka kalih nuwun inggih risang duta pangarsa hamasrakan sekar cempaka sasle ingkang seselipun bagus irsadut iban
putra jalu panjenenganipun Bapak Saidi Ibu Hidayah ingkang mijet saking Jembal Candirejo Tuntang Kabupaten Semarang Serasi. Ing sakmangke kajinatu kami dening putri ingkang dados gegantilaning wardaya sesilihipun Rayu Sri Eka Handayani. Putri kinasih panjenenganipun Bapak Suwandi Ibu Ning Winarti. Pramila kanthi ngucap bismillahirrahmanirrahim. Putra kasebat estu sampun kula tampi kanthi lumahing asta kula kekalih. Mugia ing samangke kadhapaken saha panggihaken miturut adat Widiwidana ingkang sampun cinengker wonten padekahan Tasarabe Jetak Kecamatan Getasan wewengkon Kabupaten Semarang. Pramila sumangga tansah gedhoga ngersanipun Gusti Kang Maha Kawasan inggih Allah Subhanahu wa taala. Mugia putra pinanganten sarimbit Sekar Cempaka Mulya kadya herung satata jalmanipun sami lelomban wonten ing madyaning bebrayan agung pikantuk keluarga ingkang sakinah mawaddah ugi warahmah. Enggal-enggal pikantuk talining katresnan ingkang awujud putra putri saha ingkang salehah. Salajengipun saking Duta Caraka hangaturaken tali Aceh ingkang boten ngertos wilanganipun pramila kanthi lumahing asta kula kalih ugi kula tampi ing sakmanggih katuraken panjenenganipun Bapak Suwandi pinangka hangkrakaken tali kadang bebesanan. Fa insyaallah mugi pikantuk ijabah hidayah saking kersa dalem Allah Subhanahu wa taala. Barakallah amin ya rabbal alamin. Paripurnaning ngatur kula ingkang pungkasan nggih. Sak paripurnaning pawihan ing Sang Prasaja ing sakmanggih panjenengan sabriyat kula agung panjenenganipun Bapak Saidi Ibu Hidayah badhe nyuwun pamit kundur suwang-suwang. Pramila lumantar kula saking panjenenganipun Bapak Suwandi Ibu Ning Winati tansah ndherekaken kunduripun para tamu, para besan dumugi Bali Wisma suwang-suwang. Mugia mangke raharja nir ing sambikala. Sangyani para tamu kakung miyah putri ingkang mahambet luring budi dharma. Hanamung menggah datuk semanten menggah atur kula. Wiwit purwa madya dumugi wusana. Kathah galabgang suling ukara, kathah kelimpeting atur kula tansah nyadong duka nyuwun agunging samudra pangaksama. Kanthi sesanti rahayu ingkang sami pinanggih widodha nir ing sambi kala. Akhirul kalam billahi taufik wal hidayah, ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun. Saking para tamu purna waluyat panampi. Sinatan prageng kalih takep asta tampi paring saking keluarga ingkang pareng bebesanen mugia samsah kerataken ingkang samya asung besem keluarga kekalih. Saking para tamu tumapak prastani Bapak Rodon nggih dikawuhi menteri Sang Pinago Sarimbit kunjuk Ibu Pangati Busana ingkang wiking saking Kaiza WO Wedding Organizer wiking saking Kerangko Kumpul Rejo Argomulyo Salatiga. Sasana wanci kasunhangan diri Sang Pinago Putri tumuju papan pinanci. Para tamu kasun sipang ndonga pamuju senadyan kati negah kewala. Dawuhi pendiri Sang Pinago Sarimbit sunatan paneteking gongso hangemba pangorek ing Cantaka. Wus tumeka wahyaning mangsa kala dumawaing kodrat saking Gusti Kang Hamurba Hamasesa jagat raya. Nalika semana titah sawiji jalu tanapi wanita
Sigra kepareng hangadani lumadining adicara Edi. Tinggalanipun para winasis winastan adicara panggih ya pangudi gambuing penggalih. Kakang dimandhap saking Sitinggil Binaturata Risang Kinarga Putri. Sigra hanyakti syarat sarana murih rahayuning sedya panggih Risang Kinarga Saripit. Tembuk ing catur netra Risang Kinarga Saripit. Satemah hamberat rasa ginaib kang tumaneming kalbu. Kang kraget kang klunturaken cipta rasa minggahipun karsa. Gawi menur Sang Kinarga Saripit kapurwakan balang binalang gatal katresnan winastan gondang kasih ya gondang tutur. Ingkang wujudipun gantal dumados saking sedah pinilih kang matemu rasa lil ninting linengkuh rawi wenang. Kinarya kekancinganipun Diri Sang Kinarga Saripit mugi rahayuning sedya. Jumuga ing Bantala suwai mengaturaken sungkem pangabekti. Datan sarana Diri Sang Kinarga jalu kepareng hanapak padha. Hamecak ponang Bantala dumados saking ponang Atiga Jawa. Winastan ugi ponang wiji dadi. Pecahing ponang sinatan pecahing pamor lamban ngancu ing pamor madya. Purna hanapak padha Risang Kinarga Putri tumuten daya hamiji samparanipun Risang Kinarga dalu sinatan tirta perwitasari. Dumados saking tok pitu wonten ing kademangan cetak. Sinatan kumambangi sekarang triwarna mawar melati miwah kandil. Winawaning rasa sejati mugi pumantiling kalbu satemah sinatan tumuruning wahyu jodoh sejati saking Gusti Kang Purba dumadi kinarya andha pepancataning hanggayuh kamulyan jati. Kasumengaken wonten sakiringipun Risang Kinarga dalu tumanggaping sasmita Ibu Pangadi Busana kepareng sigra hanyikepaken wujudipun sindur gola klapa ingkang mawi sindur hangimba warni panjenengari kita pramakta mugi Risang Kinarga Saripit tansah waniya ing bebener ninggur ing kanistan. Kakang tumuju wonten sasana palenggahan ing nengga dening Rama tuwin ibunipun. Sinengkuyung catur netra saking perkanca gawa musik.
Kunjuk Pragung Putri Kakung Rahayu Wilujeng dawuhipun dari saking Agus Arifin kanthi sepan tunggal pamuji para tamu nggih pepayung saking Gusti Kang Purbing Pati. Saking para tamu ing samangke lumadining adicara daya-daya kalmarpaken alih yen agunging samudra pangesami bilih lumadining adicara beneh kalian papan lupaya ingkang sumampang wonten kon cetak getasan hawit wonten kaldengan siang punika ingkang hormatan Bapak Sutrimo kinarya hateging pangayoman jejering pangarsa dinten menika wonten sekawan panggenan papan pahargyan sesepuh kedah boten bedak-bedakaken sedaya nyuwun Bapak Sutrimo rawuh nyuwun pangestunipun pramila ing samangke lumadining adicara rinupaka asung pambagi rahayu lujeng lumatar ugungan kahormatan Bapak Sutrimo sesepuh kawula salebetipun asung pambagi rahayu kalmarpaken kunjuk Ibu Pangati Busana kasuwun ajenengaken risang pinagus sarimpit kinapit tiyang sudarma kalih wonten sasana Badrayasa. Jumenengipun Bapak Sutrimo kepareng kasebing wuri Bapak Nasir Sumrambah Bapak Yono. Kunjuk prayagung piniji sasana wanci kasmagaken sumangga nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Rahayu. Salam waras. Sih rahmat tentrem rahayu saking sewilasaning Gusti ingkang amurba jagat. Mugi tansah sinanding kajiwa kasarya wonten ing jiwa kula tuwin panjenengan waradeng sagung dumadi raharja niskala. Mugi katur ingkang kudurmatan saduming para pepundhen pini sepuh sesepuh dalasan pini jaji sepuh miangka sepuhan pepoyaning ing reh kautaman ingkang sinubeng pakarti utami para pangarsa paranpara pangemban pangembating praja miwah satriya manggala manggaleng negari mandhaping para Dwijabasa ingkang satuhudat minulya kadhatal muktaromin. Mugi katur sagenging para alim ulama pangarsaning agama Rama Kyai Pandhita biksu-biksuni ingkang sang pantrati datan senggang kendhat kedhotipun tansah sinanding kitab wahyuning Ilahi Rabbi aminangka kiblating panembah kawula. Sumarbah miyang sang yaning para sanak kadang santana warga Baryagung daging wit ingkang tuhu sinambrama ing pamboja langkung inangkung keluarga agung tamu pisan nenggih keluarga agung manipun Bapak Saidi Ibu Hidayah ingkang muji saking Dempel Candirja Tuntang derek wongkon Kabupaten Semarang ingkang kebak ing bagya mulya. Sadereng lajeng matur sumangga kula tuwin panjenengan estansah ngagungaken raos syukur. Mboten sa Gusti kang murbeng dumadi ingkang akarya jagat. Nenggih Allah Subhanahu wa taala
katitik sedaya limpahan rahmat hidayah ya inayah ingkang tansah lemtah dumateng kula tuwin panjenengan sawetawis astu kula tuwin panjenengan saged pinanggihan silaturahim ijabatul dakwah walimatul arsy ing kalenggan menika kanthi boten manggih pambeng satunggaling menapa sawetawis sholawat sarta salamipun Allah tansah kasuwung dhateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sangat katengga sahabat menggah pitulunganipun bidini pan dunya Allah katal akhirah amin Allahumma amin. Piragung tamu ingkang tuhu minulya sawetawis kula sutrima kadana pribadi kula kepareng hanya atur awit namung awrat dalem mestuti dawuh pangandikanipun saking pamangku ganti Syahibul hajatan kewanipun Bapa Suwandi sekan garwa ginen kepareng gati anang gawe sowan tarlem winangton atur panjenengan awit sih budidayane manungsa tanwa saking panguwasing Gusti Priyagung ing pramila saking pamangku gati anggenyo misuda tali dharma dawuhipun pinanganten sekanadyan sampun dinantam dinadik kanthi matarik-tarik iwa semanten tentu kathah gegeranganipun ingkang langkung utami saking pamangku gati tansah ngaturaken ahlan wa sahlan hudurikum ngatur kasungan mekaro panjenengan wonten ing menika papan panggenan namung esting mbok bilih anggenipun nanggapi menggah kelawan panjenengan tentu kirang warata anggenipun jawat asta setunggal bapa setunggalipun astu kula ingkang tinanggen hanyuli matur tansah mawat wantu nyuwun Agung Samudra pangaksama pragung tamu ingkang tuhu minulya sawetawis saking pamugati ing mbok bilanggenipun ngaturi papan palenggahan minggahing bojo krami pramung bogamu gati pramugara pramulati mandhap saking wingi atur pangklipur wuyung sedaya mbok bilih kirang trep kirang nersawa kirang nuju rono estu sudah balik ingkang tinanggen anjene matur tansah mawan wantu nyuwun abdi sabda ingkang tanpa pepindho Pragung tamu pepunden pini sepuh kadang kinasih ingkang kebaing bagya mulya sajemun kandhasning penggalih saking pamangku gati tansah matur agung panuwun dumateng sedaya para sanak kadiyan among mitra pitepangan mager sari tumaritis ingkang sedaya sampun kersa paring pambiyantu saeguh pratikel tata lan cara sapadha saged lancar-lancak samudanipun ageng pengajap Priyagung mugi sih budi daru panjenengan kaluwun amal ingkang sae tumraping Gusti kang murbeng dumadi pikantuk ingkang malipet-lipet kathahipun Pragung tamu kadang sutresna ingkang minangka Sukorahayu saipun kanthi ajeng penggalih bilih sowan kerawan panjenengan kasuwun pandonga pangestu sakemanipun Bapa Suwandi kan garwa anggennya misuda tali dharma dawuhipun Nimas Rarayu Eka Sri Handayani ingkang sampun kepareng jinatu krami kalian Mas Bagus Sabdul Ibal putra panipun Bapak Saidi Ibu Hidayah ingkang mujud saking Dempel Candirjo Tuntang kandingat pangajap bismillah tawakkalullah pinangata sekalian dadya janma tama herbung raja manunggiang kalingga surya tegesipun dasar sugih watak kang utama mugi dadi pawajar miyang sanak kadang tangga tepalih kanangkringipun saged ngluraken nami negari langkung inawuh ngaremaken nami agami wetawis anggene ambil wonten madyan Gesang Agung mugi tansah istiqomah pikantuk ridho saking Allah Subhanahu wa taala dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah sarta warahmah amin Allahumma amin. Pragung tamu nuwun sewu gelak wanci mekaten Jojo mantatur kula kirang widak isone ing mbok bilih kula matur kathah temtu kewala yen kula matur wit para madya ngantos wusana kirang nuju brana kula tansah matur wantu nyuwun Agung Samudra pangsama
Wetawis dumateng Sanak Kadang Pandhawa bilih paringan dening paripurna awit tandha purning parsa mangke ing mbok bilih sampun wonten lumarwing puja setunggal kunjuk sagung pertama mekaten saking kula akhiri wallahu muwaffiq illa aqwa mithorik wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun. Sageng para tamu purna suksab bagi rahayu lucik ugungan ngamaten swakawula Bapak Sutrimo. Bapak. Saking pamawi gatul motor medali ro ngaturaken ageng ing panuwun ingkang tanpa pindhat.